Bismillahirrahmanirrahim. Wassu alaihim naba Ibrahim isqala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin. Qala hal yasma'unakum ittaquna aw yanfa'unakum aw yadurrun. Qalu bal wajadna aba'ana kadzalika yaf'alun. Waslulan macakno sira Muhammad. Kowe macano alaihi ing atase kufari Makkah tegese kafir Makkah utawi sinten mawon Nabi Ibrahim ing ceritane Nabi Ibrahim khabar Ibrahim tegese ing ceritane Nabi Ibrahim wa yudalu lan den badal minhu saking dawuh Ibrahim apa dawuh isqala li abihi nalikane dawuh sapa Ibrahim li abihi maring bapak Ibrahim qaumihi lan kaum Nabi Ibrahim dawuhe mata budhu mak ing apa tak buduna nyembah sira kabeh. Kalau bodoh jawab sapa kaum nak butuh asnam. Nak butuh nyembah kita asnaman ing pira-pira berhala. Sarahu bodoh jelasno sapa kaum bil fi'li kelawan fi'il. Rupane nak butuh asnaman liya'tifu supaya bodoh ngatofno sapa kaum ali ngatasi iki dawuh fanadzalullah akifin. Mongko dadi kita lah maring asnam akifina hale wong sing itikaf kabeh. Manane sing meneng kabeh mugi mutegese jumeneng kita manggon naharon ing dalem wektu rina ala ibadatiha ing atase ngibadah ning asnam. Zaduhu padha nambahi sapa kaum Ibrahim hadal jawab fil jawab ing dalam jawaban iftikharan karena sombong bihi kelawan al uquf lailan wa nahar. Bihi ay bil uquf lailan wa nahar. Manane iktikaf temripun dosen. Kala dawuh sapa Ibrahim hal yasma'unakum. Kowe kok nyembah berhala hal yasmauna ana apa padha iso ngrungokno sapa asnam kum ing sira kabeh. Iftatuna nalikane ndonga sira kabeh, khinatatuna nalikane kowe ndonga sira kabeh. Awayan fauna utawa maringi manfaat sapa asnam kum ing sira kabeh in abad tumuhum lamun nyembah sira kabeh ing asnam. Awya duruna utawa ngeki bahaya sapa asnam kum ing sira kabeh ilam tak butuhum lamun ora nyembah sira kabeh ing asnam. Kowe nganti nyembah berhala iku apa manfaate apa madharati apa ya krungu nak pas kowe donga kalu padha jawab sapa kaum bal wajadna balik metuki kita abana ing pira-pira bapak kita kadhalika ing hale kaya mengkon-mengkono ibadah ya faluna padha nglakoni sapa abauna sapa terus ngene mislah ngene iki ngoten mislah fi'lina tegese padane kelakuan kita atau perilaku kita. Kala dawuh sapa Ibrahim afara'aitum ana to ngerti sira kabeh akhbiruni jek aku critani mak ing perkara kuntum kang ana sira kabeh tak budune kang nyembah sira kabeh. Antum ya sira kabeh wa abakum lan bapak-bapak sira kabeh lagamuna kang dhisik kabeh. Kowe lan apa sing mbok sembah bapak-bapakmu fa innakum aduwwun. Mongko sak temne kabeh ku aduwwun ku musuh li kedue ingsun. Kuwabe musuhku la kudu tegese ora nyembah ingsun hum ing kabeh illa rabbil alamin kecuali sing tak sembah mau pangerane wong sak donya. Lakin rabbil alamin tegese pangerane wong sak alam kabeh. Fa inni abudu. Aku iku nyembah ing pangeran. Pangeran sapa alladzi khalaqani fa huwa yahdi. Alladzi rupane dat khalaqa kang gawe sapa ladine ingsun fa huwa mungko te ladzi yahdini maring hidayah sapa ladine ingsun ila dini maring agama sing bener. Waladhi lantat wa kang teladi yutimu ning ngeke imangan sapa ladine ingsun waskine lan maringi siraman to maringi minuman sapa ladine ingsun. Wa idza maritulan alikane lara sapa ingsun fa wa mongko teladi ku yasfini iku marekno sapa ladine ingsun. Waladhi lantat yumitune kang matekno sapa ladine ingsun sumayhi mongko nuli muripno sapa ladine ingsun. Waladhi lantat atmau kang seneng ingsun arju tegese arep-arep ingsun ayaghfira ento nyepura sapa ladine ingsun khotiati ing kesalahan-kesalahan ingsun ya umatine ing dalem dinane pembalasan ayu jaza itu isi dina balas. Rabbi do pengiran ingsun hak kula aturi maringi panjenengan limaring ingsun hukman ing pengetahuan ilman tegese pengetahuan. Kula paringi ilmu sing permanen sing saged wa alhikni lan kula aturi nepmokno panjenengan. Li ingsun bisolihina lan wong sing saleh-saleh kabeh nabiyina tegese pira-pira nabi. Wa alan damel panjenengan limaring ingsun lisana sidken ing lisan sing bener. Sanaan tegese pengalaman hasanan kang bagus fil akhirin ing dalam wong sing sakwise kula ailadina tegese wong akeh ya tuna kang teka sapa ladina badhe sakwise ingsun ila yaumil kiamati maring dina kiamat wa'alan kula aturi damel panjenengan ingsun mi warasati jannati naim saking pewaris-waris warga naim
Miman tegese setengah sange wong yuk toha kang den paringi sopman ha ing jannatan naim. Waghfir li abi innahu kana minad dhalin. Lan kula turi nyepura panjenengan li abi maring bapak ingsun. Innahu satene abi ku kana ana sapa abi ku minad dhalin setengah sange wong sing sesat kabeh. Bi antatu bagambar ento maringi tobat panjenengan alihi ngatasi abi. Fataghfira mongko nyepura panjenengan aku maring abi. Wa hadza utawi iki qabla ayat tabayana sedurunge ento jelas lagu kedue Ibrahim wa ana satemene abuhu anahu ana abahu iku aduwwul lillah iku musuhe pangeran. Kama koden perkara dikira kang disebut ama fi surati Baroah ing dalam surat Baroah. Wala tuksini lan ampun mempermalukan panjenengan ingsun tafdhuhni tegese mempermalukan panjenengan ingsun yauma yaqasuna ing dalam dinane den bangkitna sapa ngakeh inasu tegese dibangkitna sapa manusa. Aynas qala ta'ala fihi ku tetep ing dalam yaumu la yanfa'u malu wala yauma la yanfa'u malu wala banun. Yauma la yanfa'u ing dalam dinane ora manfaati apa malu napa dunya wala banun pira-pira anak lanang ahadan ora manfaati ing sapa wae. Illa man atawa lakin man teketapine wong atakang suwan sapa man Allah ing Allah bikul bin lan ati salimin kang selamat minasyirki sanging kemusyrikan wan nifaqi lan kemunafikan. Wa wa taiki ku qabu mukmin iku atine wong mukmin fa innahu yanfa'u dzalik fa innahu mongko sak temne iki qalbul mukmin iku yanfa'u iku manfaatihi ing qalbul mukmin apa dzalika mengkono-mengkono ikilah al malu wal banun tetes yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin sadaqah wa kalima lagi yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin sadaqah. Kiamat itu nak cara pangeran itu hari sing anak ambek dhuwit ora manfaat kecuali bagi wong sing pas sowan pangeran iku atine selamat. Sete kecuali wong sing mas mati niku mukmin. Nak wong pas mati mukmin iku dhuwit sing tau disedekahno ning donya ya manfaat. Anak sing ditinggal engko terus donga dadi wong saleh ya napa? Manfaat. Dadi niku omong kosong ana wong darani donga ora manfaat kanggo mayit itu omong kosong. Sing ra manfaat ku anake gento iku perkara. Niki ayate jelas nggih yauma la yanfa'u malu wala banuna. Kiamat ku dina sing duwe ra manfaat, anak turun ra manfaat kecuali bagi wong sing atawa bi qalbin salim. Tapi nek wong pasuwan pangeran watine selamat manane mukmin iku anak sing ditinggal ndongakno lan dhuwit sing nate disedekahno niku manfaat. Niku mujma'al wong Islam sak donya. Jadi nak wonten kelompok sing darani ra manfaat ora termasuk konsensus kelompok Islam seluruh nopo dunia. Iku pecahan-pecahan sing ra jelas paham niku mboten enten. Kalau kefiahnya orang bisa nentang, misalnya wong ra cocok hitung dina mayit 40 dina mayit. Tapi dia tidak boleh menentang fungsinya doa. Kalau baleni malih ya. Kalau orang menentang caranya itu boleh, tapi enggak boleh orang menentang faedahnya doa kepada nopo mayit. Kalau nentang itu jelas kriminal karena Nabi jelas ngendikan idza matabnu atam ing qata amaluhu ila min salasin sadaqatin wa jariyatin aw in yuntafa'u bihi awalatin sholihin yatu. Cuma kadang-kadang lirune wong NU niku sementing anake ndongakno, gak sadar ning hadis iku ana waladin sholihin, paham ya? Sholihin niku ora kesampaian kadang. Ndongane biyanter tapi mboten napa saleh. Iku kadang keliru, rame-ramenan donga. Sementing saleh se. Dadi anak sing saleh, sing ndongakno. Dadi ora kok anak sing ndongakno, anak sing semua riwayat itu nyebut soleh. Cara kelola milih gem-gem Nabi rasa ngendikan soleh, tapi kabeh riwayat itu ada kata soleh. Cara Nabi ngendikan awaladin ya tulang ya radi penak nih maksudnya. Tapi itu mereka awaladin sebenarnya solehnya dulu yang difaham gitu terus. Lalu kalau nanti mitung dinani mayit. Tapi keluarganya sing anti tahlilan, tapi percaya dulu. Dari MC ini acara doa bersama. Jadi orang tahlilan bersama tapi kok doa bersama. Kemudian nanti sekolah teng Milpuro diskusi ya kula. Pak, kalau tahlil kan mukhtalaf alaih, tapi kalau doa kan mujma' alaih. Jadi istilahnya jangan tahlil tapi apa? Doa. Biasa uni-uni ngono. Pokoke sementing kowe ora gremeng, aku ora gremeng, ngono terus penting ra wis. Mbak malaikat barang ngomong ini jangan katakan tahlil tapi ini doa bersama. Jadi aku betul ora penting malaikat ngasih sini nganggo istilah apa kok ngerti sementing ku sing nulis ora kok kesepakatanku mek sampeyan sing penting sing ngomong.
Ya, tapi nak ayatnya jelas ya, sing darani kiamat tu yauma la yanfa'u malun wala banun illa. Dadi ana istisna. Dadi kiamat itu dina sing dunya mbek anak ora manfaat kecuali wong sing sowan pangeran kelawan ati sing selamat. Nah niku anake ya manfaat, dunyane nggih manfaat. Termasuk ke belakang juga. Ke belakang misalnya ngeten sampean di buyut soleh kelas A, misalnya soleh kelas A skore 10. Terus anak putune mulai rapati ngalim, mulai seneng duit, mulai bulet. Terus putu tambah bulet, cicit tambah bulet. Tapi cek Islam, nak sholat ya madhep mulon, salam ngalor sik, pokoknya cek normal aja ya. Tapi seralim, was seneng duit, seneng proposal macam-macam loh, semua kelakuannya bulet. Itu nanti bapaknya juga bisa ngangkat. Di kebalikannya juga bisa disebut walladzina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alasnahum min amalihim. Di wong nak soleh misalnya kelas A terus anak putune rapati soleh utawa soleh dari kelas B kelas C sebenarnya swargane iku dipadakno bae mergo bae sebenarnya swarga mesti takok ndi putuku dadi akhirnya putune sing mestine swarga kelas melati lah ngene iku diangkat ning swarga sing berbintang. Orang sampean ora iso diwalik, mbae terus dilokno swarga sing ndek. Lah niku pangeran mboten gadah adat sinis ngoten dadi sing apa. Mestinya cara klasifikasi kan cucu ini kan mayoritas di surga kelas C, mestinya kan sing minoritas disesuaikan kan. Lah iku ora sing mayoritas diangkat. Ada sing ya sepanjang nasib pangeran ngoten wis dari kafatlu wa yu'tihi napa mayyasha. Dan itu kula percaya, terus logikane niku gampang, lane kula suwun. Sampeyan sementing saleh sik. Saleh ora kudu saleh papan atas mboten. Saleh salat itu ya saleh, terus ngaku kaulane pangeran ya saleh. Soale saleh kuwi kelas-kelasan. Ana sing saleh papan atas, ana saleh kelas B, kelas C. Wae asal mukmin iku saleh. Meskipun nate nyun sewu, nate zina, nate maling, nate korupsi, ku asal mukmin iku saleh. Mergo piye-piye iku jek ana pantese dadi kawula ora nyirikno Allah. Kula baleni malih. Saleh iku kelas-kelasan. Saleh kelas A iku ya ora sirik, ora nglakoni dosa gedhe, ora ndulurung ning dosa napa cilik. Nah sing kelas B iku ora nglakoni dosa gedhe tapi konsisten nglakoni dosa cilik. Itu nah sing kelas C iku ya dosa gedhe ya tau, dosa cilik ya sering. Tapi amal apike ya akeh. Dadi iku butuh auditor bank sing ngitung pokoke faman sakulat mawasinu. Dadi korupsine ya akeh nyumbang masjid ya akeh. Lena delok wong wedok jelalatan ning prapatan ya sore nekani istighosah delok kiai ya sore. Kowe ku ngel-ngelo malaikat kono harus nyatet. Bulet kan bulet maksudnya nyatete kan kudu jlimet kan. Nah sing jelas kan cepet apa? Cepet tapi nek ngeten iki kan kedan apa? Jlimet karena nanti ukurannya faman sakulat mawasinu. Saat ditimbang amal baiknya lebih banyak meskipun terpaut 0, tetap. Lah ngendikane tafsir sawi niku asal wong mukmin ku ana saleh. Iku maknane salihun ku pantes. Ya salihun ku pantes. Lah nek diarani salahiyah kepantesan. Asal wong ngaku kawula Allah pangeran berarti duwe napa kepantesan. Ana pantese. Lah ketika Nabi dawuh mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sono sahabat takok wa inzana wa insaraka senajan di masa lalu nate nyolong, nate zina jawe Nabi wa inzana wa insaraka. Senajan punya masa lalu yang buruk. Ya mungkin di sepuro, tapi tetap zina itu tidak benar, tapi mungkin di sepuro, karena duwe mukafir, duwe pelebur dosa gini ku, dia yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah orang ini pokoknya syaratnya sitok, ndonga nak ning neraka jejer wong kafir, nak nganti dhewean berat, nak nganti dhewean itu berat. Karena nanti ceritanya itu orang-orang jenis ini itu swargane jejer wong kafir. Yang dosa-dosa besar nanti korupsi, nanti macam-macam. Terus ketika jejer wong kafir niku, orang-orang kafir memprovokasi, layan faukum imanukum. Ndi bukti ini gunane apa tauhid? Kowe nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyatane temen neraka ora aku. Nah, ketika wong kafir komentar ngono pangeran tersinggung, ora iso, wong sing di tauhid tetep beda wae kuwi. Terus diangkat.
Nah nganti wong kafir gak jejer wong kafir ora ono sing provokasi iku berat itu. Mergo pengenan ora tersinggung. Dadi mulane ndonga nak kowe nakal di swarga jejer apa wong kafir. Nganti dinyek. Nganti ra dinyek masalah. Napa? Lho niku ngendikane semua ulama ndak hanya saya. Iku dadi asbab nuzul napa? Alif lam ra terus saterusé ini terus rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Nanti ada momentum di mana wong kafir, iku kepengen dadi napa wong muslim. Akhirnya Allah dawuh sing diciptakno dibak niku. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kamangkat zababi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Terus ndak bisa orang yang mentauhidkan saya ndak akan sama dengan kalian. Ndak bisa, tetap saya angkat masuk surga. Karena Allah tersinggung orang yang iman disapakan yang tidak. Tapi Allah profesional karena dia berdua ya tetap neng rokok sih. Nanti kalau jogeman pun rokok bareng wong soleh nanti lama itu, lama itu betul. Ya Allah, gue jejer orang apa? Nanti ulama juga sama. Nak kalau sengennya ya swargane suwi. Jadi nanti kiai atau ulama atau mubalek yang mlebu rokok itu. Fatan daliku aktabu. Jadi ususnya muncrat muter. Kata dulu kakimari roka muter men rokok. Muter ning neraka terus ususe modal-modal terus digo tontonan wong awam-awam. Bukankah Anda seorang mubalek, bukankah Anda seorang kiai yang menyuruh kebaikan melarang keburukan? Iya, tapi saya tidak bisa melakukan. Jadi tontonan. Terus dinya, ternyata Anda sama. Ketika dinya itu Allah tersinggung, tidak bisa. Orang yang saya kasih alim, saya tidak akan meletakkan ilmu saya, kealiman saya pada seseorang kecuali mau saya rahmati. Terus dihentikan. Karena bun rokok sing alim, nah tinggal nyanyian pengiran tersinggung, tidak bisa orang sing tak titipi ilmuku, podo mek sing tak titipi. Jadi mana provokasi penting, bang. Ini kalau nggak ada yang provokasi ini nanti. Nah, mengenai niku dewi yang orang tiba itu kan orang alim itu dulu orang Yaman kan ketika ini apa maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyar yaqusu sya'ruhu wa tasiru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam terus ini terus sulusi ya khulunal jannah biwairi hisab wa sulusi ya'tuna bidunubihim wa khotoya itu sebagian mereka soal pangeran maknanya monggo salah kam faril jibal koyok gunung-gunung nah, gunung Merapi yang kuat atau gunung kuat terus ketika malaikat matur malaikatnya nggih rodok provokatif. Bagaimana komentar Anda malaikat? Wajadna hum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minas dzunubi ka amsalil jibal. Ini dosanya banyak Gusti sama dengan gunung. Khaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Fa yaqulul haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Lah ini mungkin. Kalau menurut saya itu mungkin sekali. Logikanya gini gitu. Ayo sing soleh-soleh khawarit ben tobat tak terang. Soalnya bayang wong soleh ku ideal. Bayane ngeten nggih. Iki sing terlalu soleh bayang ideal nganti anti wong dolim. Kula tantang gimana ketemu pangeran sampai hadza ini khosmari khatasamun apa fi rabbi. Logikanya gampang. Misalnya ada komunitas penduduk 1000 itu muslim. Salat kabeh. Kemudian generasi kedua ini muslim tapi enggak salat semua. Tapi masih muslim. Terus generasi ketiga ya ora salat ya ora zakat, tapi masih muslim, masih syahadat kedua. Terus generasi keempat tetap muslim lagi. Sekarang saya tanyakan, generasi keempat masih muslim itu karena ngikuti generasi yang pertama apa ngikuti generasi ketiga yang tahunya dia tetap muslim? Ketiga masih muslim karena ngikuti generasi kedua yang masih muslim senajan itu ora salat. Artinya orang itu asal Islam, asal bersyahadat, dia tetap mewariskan kalimat tauhid pada generasi setelahnya meskipun dengan segala kesalahan dia tidak sholat kedua. Ada yang diwariskan. Nanti generasi kelima ketika jadi orang muslim yang soleh bersolat meneh, piye wae asal usulnya sholat itu mergo Islam. Saiki dibayangnya dibalik. Andai kan generasi kedua ini non muslim, pasti melahirkan generasi ketiga non muslim. Generasi keempat lebih artinya tetap ono gunane, sekedar Islam itu mesti ono. Paham sih kalau maksudnya? Paham?
Artinya sampean jangan hanya melihat ini muslim yang fasik yang hanya bisa syahadat tapi tidak pernah sholat. Tetap ada gunanya. Madarate lho ya, mesti ono gunane maksudnya. Oh, masalahane kok seneng elek. Mulane ketika malaikat Jibril ngekei bisyara Nabi sempat tanya, wa in zana wa in sarqa, meskipun pernah zina, pernah maling. Jawab Nabi wa in zana wa in sarqa, meskipun pernah zina, pernah maling. Ini bukan berarti Nabi menghalalkan zina, ora ono ceritane. Tapi masalahnya tadi, jika zina kamu katakan poin dosa, kenapa kamu tidak mengatakan iman adalah poin positif? Ndak fairnya Khawarij, gendenge Khawarij ngoten niku. Lewong Islam angger zina utawa angger korupsi jare imane ilang, kan lucu. Wong zina iku seun, zina taruh saja poin buruk negatif. Ya tulis saja poin buruk negatif, tapi mukmin la ilaha illallah ya kudu tulis poin positif. Kok lucu angger ana poin negatif sing positif langsung ilang niku teke matematikane piye? Wong ana poin kok diilangno. Kan lucu kan? Iki yo seun maujudun, kalimat tauhid yo seun maujudun, sesuatu sing wujud, sing real. Zina kesalahan yo sesuatu sing jangan katakan sama-sama hilang kok urusannya malaikat, ngitungnya itu urusannya mau cukup wah. Nah, Farid kan gak ngerti Islam dosa gede. Wis ora Islam, wis keluar dari nopo? Lha carane keluar ku piye? Paham sih kalau maksudnya? Paham ya sih. Mulane ahli sunnah mengatakan wong mukmin ora iso dikafirno sebab nglakoni dosa gede, tetap dianggap nopo? Mukmin. Dan sebagian kelompok Khawarij darane anggere wong wis dosa gede dianggap sebaten mukmin. Ya ngeri. Lha wong dosa kok ngalahno kalimat tauhid. Ayo aneh. Ya aneh to wong Khawarij misalnya sampean debat wong Khawarij tak takoki. Ana wong kafir, penggaweane zina, maling, korupsi, terus kepengin masuk Islam, syaratnya piye? Mesti dene jawab syaratnya nglafatno la ilaha illallah. Berarti la ilaha itu so ngalahno masa lalunya dia kafir, masa lalunya dia zina, masa lalunya dia maling. Sekarang pertanyaan yang sama. Nak wong nglafatno la ilaha illallah, carane mlebu kafir piye? Terus ini kira-kira jawab, carane mlebu kafir nglakoni dosa gede. Mau sing dosa gede dadi mukmin. Saya nglakoni dosa gede. Dadi apa? Bulat. Yang Farid mengenai ala-ala umat Kanjeng Nabi bilang apa? Farid. Jadi Nabi zaman Sugeng ngendikan hum syarrul khalqi wal khaliqah. Sebenarnya ala-ala umatku itu wong napa? Farid. Salate khusyuk-khusyuk, ibadah khusyuk-khusyuk, tapi merusak umatku. Dia kenapa merusak umat? Ya tenan niku nyata. Pertama tragedi sing mateni Sidina Ali tiyang khusyuk. Wong nak salat luwih khusyuk timbang kowe, pasane luwih khusyuk. Roh Ali kecewa, darani Ali halal darai. Roh Amr bin As kecewa, Amr bin As halal darai. Roh Muawiyah kecewa, halal darai. Akhirnya orang Khawarij itu membunuh 3 khalifah. Ya, membunuh 3 khalifah sekaligus ini Amr bin As, Muawiyah bin Abi Sufyan kalian sinten? Sidina Ali. Cuma sing sukses Sidina Ali. Tapi kontingen ini mau membunuh 3 pemimpin yang kecewa, kafir, kecewa. Itu bahaya bagi umat Islam. Bahayanya adalah tadi, kalau umat Islam ini kamu bantai di generasi 1, 2, 3, 5 akan terputus mata rantai keimanan. Pemenang saat ini Khawarij ketok salah kasus Uni Soviet itu ketok nah Islam itu. Uni Soviet itu kan ada wilayah namanya Uzbekistan, dulu daerahnya Imam Bukhari, Tajikistan, terus apa itu Ceknya, macam-macam. Itu saking lamanya dikuasai Uni Soviet, iku ora roh nak lanang wedok kumpul itu haram. Sampai seorang kiai di sana itu cah dalem iku cahayu katokan cekak. Ya ora roh nak ngene lanang wedok kumpul. Pokoke ora haram, pokoke Islam ku la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing ora oleh ku zina. Dadi nek delok wong wedok katokan cekak, lan biasa. Sehingga seorang ulama itu pembantune itu cahayu kan katokan cekak. Kena botiru kena kowe kan gak manutan. Saking ora roh. Tapi karena mereka punya tradisi, yang penting itu masih Islam. Ratusan tahun dikuasai Uni Soviet. Gak roh fikih blas. Waktu ini maghrib bisa roh. Tapi Islam, pas Uni Soviet runtuh, Ceknya terus sebagai di negara Islam. Lah saiki bayangno, misalnya pernah terputus mereka jadi komunis, ketika Uni Soviet runtuh, generasinya tetap komunis, tapi barokah tetap Islam. Ketika Uni Soviet runtuh, rujukannya tetap Islam. Tetap ono barokah gitu. Malah nek kudu delok. Paham sih kalau maksud? Tetap ono gunane. Sekedar Islam iku ono.
Paham ya? Mulane ketikane tafsir Sawi iku dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Muttaqin kelas paling minimal muttaqin asyirka, orang yang takut dari sifat syirik, yaitu yang tidak Kristen, tidak Yahudi, itu yang muttaqin. Tapi kelasnya muttaqina asyirka, dia takut menjadi non muslim. Terus ada muttaqin kelas lebih atas, takut melakukan dosa besar dan masih mau dosa kecil. Terus ada muttaqin papan paling atas, dia takut dosa besar dan takut dosa kecil, bahkan takut sifat tomak, takut ngerasani, takut drengki, takut hal-hal yang enggak penting pun dia takut. Misalnya pengenyek, bocah orang ganteng, astagfirullah, ya gaweane pengiran. Misalnya roh, bocah kritik, astagfirullah, ya gaweane. Padahal pertama sampai ngenyek. Wah itu muttaqin papan atas. Lah anak muttaqin papan bawah kan dine dosa zina tok, tapi nak delok-delok ning mall cek gelem. Lah iku kelas apa ora roh lah, itu kelas-kelas no dhewe lah. Mayoritas yang jelas itu mayoritas. Dadi wedi zina tapi nak ra delok dangdutan gak lego. Lah itu wah itu mayoritas iku engko urusane malaikat. Tapi ya enak wae, kok ora mutakin piye? Wong Islam ngono iku sampean mulai berdelok dangdutan enak wae. Kalau bojone sampai dia anak dhewe koyo ngono iku. Kok ora takwa piye ngono-ngono ne tetep lucu kan? Dene berdelok dangdutan. Mulai kok jadi aja sampai anak kita dadi ngono. Tapi tetep delok suami istri tetep delok terus ning TV itu. Tapi yo mutakin lho nyatane ra kepen anake ngono. Malaikat nilainya kok yo ora ros pokoke ngono. Lah iku nak ahli sunnah tetep darani mukmin. Nak khawarij mboten. Alasane wong khawarij niku mulane jari Ibnu Abbas menangi tiyang khawarij. Ibnu Abbas itu nanti debat sama 40.000 orang khawarij. Iku iso nobatno wong 20.000 ketika era Sayyidina Umar. Iku Ibnu Abbas gawe dalil qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Allah itu bisa mengampuni semua dosa. Kalau Allah mensifati dirinya bisa mengampuni semua dosa kecuali syirik illa ayyusyraka. Kenapa Anda memilah-milah dosa? Anak pangeran sing ngendikan nyepuro ya nyepuro. Ya soal kok pangeran ra nyepuro urusane pangeran, tapi sifatnya Allah tetap yaghfiru dzunuba jami'an. Usung 20.000 langsung tobat astagfirullah. Kenapa kita dulu jadi Tuhan? Ini dosa tidak bisa diampuni. Lho sing resmi diterangno pangeran, sing ra iso disepuro innallaha la yaghfiru ayyusyraka bi. Liyane iku ana kemungkinan disepuro Allah nyifati dzate innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Kenapa Anda bikin pengecualian? Allah ngampuni semua dosa. Kenapa Anda bikin pengecualian? Ini enggak bisa, ini enggak bisa. Memangnya yang Tuhan kamu? Paham ya? Akhirnya 20.000 sadar betapa mereka sudah menggurui apa? Tuhan. Nah, kalau suwon sing difaham-faham terlalu khusyuk, ya kowe aja sampai zina, ya aja sampai nyolong. Tapi kalau dia darani wong zina nyolong ra iso disepur. Pangeran iku menggurui Tuhan. Wong kanjeng Nabi sing wong saleh, wong ora tau maksiat ae ngendikan mungkin mlebu swarga sapa wae umatku asal nglafadzna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah soal kok nen rokok suwi ya sesuai dosa ning donya suwi kan gak masalah. Wong selawase ning akhirat selawase lawas kena kalon 100 tahun kan gak masalah, anggap bae ora masalah. Paham ya? Jadi ini jelas ya. Jadi yauma la yanfa'u malu wala banun iku illa man atawaha napa biqalbin salim. Di kula warai ya carane mikir matematika. Terus ngendikane ulama kabeh agama itu kayak mata rantai. Rantai itu tiap satu rangkaian itu kan bunder-bunder kados napa cincin ngoten. Sekali cincin ini beda jenis. Itu parah. Yang penting itu sama-sama Islam. Meskipun ini fasik, ini zalim, ini macam-macam. Dan yang ditemukan Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu seorang pakar Yahudi, dia menangi Nabi tapi zaman Nabi dereng iman karena penelitiannya belum selesai. Dia menyatakan iman sausé era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jenenge sinten Ka'bul Ahbar, mungkin sampean sering dengar. Nanti ngene dipanjangnya wonten an Ka'bil Ahbar. Ka'bil Ahbar itu diantaranya masuk Islam itu gara-gara ini. Dulu Abu Bakar pun kok saleh ngono. Dulu Umar saleh ngono, tapi lek sahabat sing bedua-bedua ya kesing nakal-nakal. Ya ana sahabat sing matur, ya Rasulullah kula niku ketemu wong ning dalan wae tak wambungi. Tapi mboten kula zina Nabi, mau tak ambungi tak mok-mok kok mboten kula zina. Lah niku terus tobaté sebuti kan. Lucu sahabat itu ya lucu. Sahabat ra kaya kowe nek wasiat meneng ae mboten lapor kan Nabi. Sing tau zina kan Maiz lapor Nabi, gitu nggih.
Sing tahu orang ati zina ya lapor Nabi. Semacam-macam. Tapi ya pokoknya macam-macam. Ono sing dihak, ono sing ora, ono sing kodo, ono sing ora macam-macam. Kemudian si Ka'bul Ahbar itu mikir. Di antara sifat umat Nabi itu 3. Ada yang soleh papan A, ada yang setengah dolim, ono sing sedengah. Berarti terbagi 3. Tapi terus ninggone kitab Taurat yang dibaca Ka'bul Ahbar, summa farraqahum summa jama'ah. Kula baleni malih iki. Farraqahum summa jama'ah. Mereka dibagi-bagi 3 kelompok, tapi pada akhirnya 3 kelompok ini semuanya nanti masuk neraka surga. Entah kapan jaraknya saja yang beda. Lha iku sing disebut summa awrasnal kitab alladzina astafaina min ibadina faminhum dzalimun li nafsi. Terus nomor kedua wa minhum muqtasid wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah. Dzalika huwal fadlul kabir. Terus jannatu adni yadkhulunaha. Jadi 3 kelompok itu dibagi-bagi ana zalim, ana muqtasid, ana sabiq. Tapi pada akhirnya semuanya masuk surga. Lah anak ngono artine lil muttaqin itu sing wedi. Wedi apa? Kelas paling ringan wedi nglakoni dadi non muslim. Sing penting iman. Terus kelas kedua wedi nglakoni dosa gede tapi gelem dosa cilik. Terbaik ya wedi dosa gede, ya wedi dosa. Mane iki kuno nak andarane sementing mati nggawa iman. Ora ana iki kuno kenyaman, sementing mati nggawa iman lan nggawa amal soleh dan sebagainya dan sebagainya. Saraku ya ora. Mulai dhisik iki kuno sementing mati betul. Ngomong kiai kuno khawarit tak ngene. Sing penting mati bawa iman dan amal soleh dan tidak melakukan dan wong keselen muni dan perkarane kecangkeman kakean napa? Syarat kakean napa? Di kula suwun nggih sing seneng kula, dosa besar harus Anda hindari. Tapi kalau kadung terjadi jangan menjadikan putus asa. Karena nanti putus asa ini lebih besar ketimbang dosa besar Anda. Kalau Anda putus asa ini lebih besar ketimbang dosanya yang Anda lakukan. Dosa terbesar termasuk napa? Putus asa. Innahu la ya'asu mir rauhillah illal qaumul kafirun. Sing iso putus asa ning rahmate Allah namung kaum sing napa? Kafir. Dadi mulane dosane putus asa di atas dosanya orang yang dosa. Lah itu kelirune wong khawarij. Nak wong zina dianggap non muslim, wong korupsi dianggap non muslim, berarti wong iku diputus asana saka rahmate Allah. Mergo wong kafir berarti orang yang terputus dari rahmate. Padahal putus asa didosakno gede mbek Allah lan Rasulnya. Jadi mazhab khawarij kan paradok, kan kacau. Kula baleni malih, wong sing tau dosa gede iku putus asa haram ta ora? Haram. Tetap dipanggil Allah untuk kembali ndak? Kembali. Ini debat Ibnu Abbas. Orang khawarij itu 40.000 ditanya. Orang yang pernah dosa besar dipanggil Allah ndak? Iya kata mereka. Ansyuduka billah. Hal annahum yut'auna ila Allah? Qalu na'am. Orang yang masih kafir dipanggil Allah enggak untuk mukmin. Iya kata mereka. Orang-orang kafir dipanggil sama Allah supaya mau iman. Ya ayuhan nasu budurahu. Orang-orang kafir, orang siapa saja ayo kembali ke Allah menyembah Allah. Kata mereka iya. Terus orang-orang yang dosa besar dipanggil Allah enggak untuk tobat kata Ibnu Abbas. Iya. Kenapa Anda hukumi kafir? Kalau mereka kamu hukumi kafir tidak akan jadi baik, berarti Allah manggil kamu menolak. Berarti Anda menentang hukumnya. Padahal waqad qala ta'ala qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Terus ayat wa anibu ila rabbikum wa aslimu. Hai ayo kembali, ayo kembali. Lu Allah sing pangerane ngongkon balik kok kowe malah ngongkon. Malah kuat. Lah nggih waktu gale Allah buka pintu tobat nganti wong mati. Paham ya? Wong khawarij nutup pintu napa? Tobat. Iki kalau baleni malih ya. Kabeh hadis cerita wong dibuka pintu tobat sedurunge mati. Wong khawarij nutup pintu tobat sedurunge wong mati. Mulane wong khawarij itu wong pembunuh mati Nabi terbanyak. Mergo cek dhuwur wis dihukumi kafir, nak hukume kafir halal napa? Darah. Mulane Nabi ngendikan wong khawarij itu sapa syarrul khalqi wal khaliqa. Elek umat ku wong napa? Ya mergo. Nah kula duwe saraf kitab lucu sing aran Imam Nawawi. Jadi guyonan Imam Nawawi wong khawarij nak salat kan khusuk-khusuk. Nak poso ya luweh seneng itikaf di bangku kula jeneng. Wong kula poso minimalis sekali jam 4 maghrib kon turu wae kemana wis. Khawarij itu. Jari Imam Nawawi lagi logika ngeten.
Jadi nak wong kafir wong khawarij itu cara Nabi apik wong napa? Kafir. Misalnya wong kafir perang mbek wong Islam kan darani ngeten. Misalnya Amerika apa negara wong kafir. Kok persiapan senjata nuklir mau apa? Mau perang sama umat Islam. Jadi wong kafir nak perang mbek umat Islam darani kita wong Islam, mbek perang mbek wong Islam. Tapi wong kafir ora. Kowe Islam bar salat ke perang mbek sapa? Mbek wong kafir. Lumayan di. Lah ya wong kafir nak perang mbek negara Islam mak jare mbok takoki. Pak kafir kowe mbek perang mbek sapa? Mbek wong apa? Islam. Tapi wong kafir takoki, Pak kafir ke perang mbek sapa? Mbek kafir. Lumayan di. Lah ya artinya Amerika pas kowe mati, oh itu mati demi Islam kan. Nang kafir to ora. Kafir bongko pisan. Paham sih kalau maksud. Jadi wong kafir nak perang mbek wong Islam iki darani perang bersama melawan orang Islam. Nang kafir kira-kira darani perang lawan wong kafir kok darani kowe-kowe ngene iki. Nah artinya istilah wong kafir cek bodoh istilah pangeran. Istilah pangeran darani kita muslim, istilah wong kafir iku ya. Ada kata wong kafir itu hidayat. Ya ono lumayan nih. Khawarij berat. Nah itu sing sahabat sing nyontoni perang mbek Khawarij sing dinali satu-satunya sahabat sing menangi perang mbek tiang mbek Khawarij. Teng Lahruan sing Lahruan itu ini ngeri perang sama Sayyidina Ali. Waqatus Siffin Lahruan ngeri. Jadi pengetahuan gue jenengan. Mulane Islam itu sing biasa mawon, ya salat. Sing butuh kopiah sing ora usah sing biasa wae sing umum-umum ae. Tapi aja blas kadang-kadang tapi aja terus kaya fardu ain wis biasa. Ketok di bang ambek angop wis ora usah salat. Ngger Nabi ku gampang, ana sahabat ape ngopi napa badhe makan ono kok kesusu jamaah aja tung mangan sik. Jadi idza udi al asya wa khadiratil isya faqad dimil asya. Nak makanan malam sudah disediakan kok ana adzan isya ya ke mangan. Jadi misalnya habis sholat zuhur, habis kopi ya kok ngantuk angop. Tapi nak ngopi orang ngantuk, ya ngopi sih. Ngonong komat, semua pondok, sholat itu sih gampang. Serasa angop. Wong ngopi yo nyukuri nikmate pangeran. Muni alhamdulillah yaumil al-mizan, faham nggih ngebaki langit lamun napa bumi. Terus ati bang gremeng. Maksa kok beli apa harus gesek-gesek kukar-kukur. Ya Allah. Bulet lah napa? Bulet. Jadi eling-eling gitu, terus orang-orang tiyang sing kena dinut ning dunya kados ulama. Ulama sing marisi sangka Kanjeng Nabi, nak Kanjeng Nabi yen nate ngendikan tenan, umatku dibagi telu. Iku ana sing sedengan, dolim, macam-macam. Tapi somben iku pada akhirnya kabeh mlebu napa? Swarga. Mergo logikane nggih gampang. Piye-piye wong mukmin sing nakal iki menjaga tren kemukminan sampai zuriyah berikutnya. Ah saiki sing ngaji kula kata atau sing bapake rung salat. Kata, tapi barokah ijek iman, kowe iku mukmin. Kowe mukmin kesasar katu kancam mondok, terus akhirnya dadi saleh mondok. Lho saiki ada engkek apa dadi khawarij, mbah bapakmu urung pati salat, buyutem. Tapi barokah buyutem ra salat tetep mukmin iku trene mayoritas ning kampungem tetep Islam, mergo kegawa mayoritas. Meskipun mayoritas ditopang wong apa? Wong ra salat. Tapi kaya judarane ora salat lah, ora apa-apa goblok kok nyimpul ora apa-apa iku sing keliru. Senengane kok nyimpulno, Pak. Nyimpulno ora usah dugale ngeten lho, sampe tak warai. Kula badhe teng Imogiri terus dalane rusak. Dalan rusak aja mobilku rusak kabeh, dalan rusak. Ya wajar wong gerutung, tapi kok aja muni darani dalan rusak ora ono gunane, ya aja liwat dalan. Tetep asal iku dalan tetep menjadi jalan menuju Imogiri. Asal itu jek dalan podo. Asal itu mukmin menuju orang menjadi mukmin. Kowe aja terus muni dalan ora ono gunane, ora dalan-dalanan. Wong kuware tenane muni ngono, nak iman ora salat, ora iman-imanan. Padha karo dalan rusak, ora dalan-dalanan. Kacau gak mafhum begitu? Kacau. Kowe kecewa be bojomu, ora bojo-bojo nak entek kowe. Soale kowe mangkel wis sepeda motor malah, wis sepeda malah mlaku. Selek las toto busine sebuli pasang meneh. Lumayan kan. Paham dadi kowe kudu mulane innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sing wedi pangeran tenan iku ulama. Mergo ulama iki sing wedi pangeran nganti ngukumi umat Nabi ora dikeluarno sangka napa is kuwarit ngawur. Nang kuwarit itu paling ngawur, Kanjeng Nabi paling ngawur. Wong Nabi kepingine umat iku do masuk swarga.
Wong Khawarij ngukumi mati Nabi hidup mlebu. Nabi di posisi no pangeran iso nyafaati umat sing dosa gedhe. Wong Khawarij posisi no Nabi iso nyafaati. Mane pemisah sejati antara Nabi dan umatnya ya wong nopo. Nan jare Abbas, apa kamu yakin Allah memanggil orang kafir untuk menjadi Islam? Ya, kita yakin. Apa kamu yakin orang yang dosa masih dipanggil Allah supaya dia tobat? Iya, kita yakin. Kenapa orang dosa kamu hukumi kafir? Kamu katakan mereka pasti ahli neraka. Wong Allah yang Tuhan saja manggil tobat, kok Anda menjauhkan dari apa? Itu 20.000 menjadi tobat hari itu juga. Tapi seorang mulai itu tetap balik loh. Ibu orang roh, wong soleh kok nganti overdosis, kok nganti koyo ngono ku piye ra? Yes pangeran sing kersane. Akhirnya tetap perang sing peristiwa Nahrawan. Kok kecewa mbek Ali, yo kecewa mbek Muawiyah, dia kecewa mbek Amr bin. Akhirnya ada 3 orang yang disuruh bunuh 3 tokoh. Terus ndalah sing kasil Sidina Ali. Pas iku Muawiyah iku awake mriyang. Awake mriyang kan ngimami subuh ngongkon wong. Akhirnya sing dipateni sing imam pengganti. Amr bin As dibacok pas sujud kena bokong ya ora kena sirah. Aman. Wis delalah. Ali pas sirah. Ya tapi sesuai dawuh Nabi ngendikan sebenarnya Ali itu mati syahid. Nara kena era mati syahid. Mau niki namung cerita mau. Mulane sebagian Nabi ngendikan ning hadis nang Muslim niku yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nak dijak merangi padha Islame semangat, nak dijak merangi non Muslim ora semangat. Dadi yuqatiluna ahlal awsan, ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal. Mana kalau nanti debat, misalnya santri ya mun kiai lah, dia ni khusyuk apa? Enggak, pokoknya khusyuk. Nanti tangkel gini tu. Terus kalau tangkel jawab jujur. Lalu bodoh ni kue yo oleh, nak bodoh ni pangeran dah oleh. Tapi aku serah rai ini serai Khawarij, serai. Jadi sahabat Nabi wong paling bener. Kenapa pas perang Uhud itu kok nyulanya ni perintahin Nabi? Iku jenenge ra bener. Ya rontok ae cara aku ya rontok bener biasa. Wong mesti mlayu ya biasa itu. Lah cara aku dadi sahabat Nabi, wong kafir ketok kalah ning isor ana wong ayu ana tawanan ya medun. Paling sing ra medun kowe. Gak trimo. Lha ini tenan Gus kan dinas Quran kalau mereka nyulayani perintah Nabi ya tapi dari Quran summa afa mesti sepuro pangeran. Wana cara kula rasa tak sepuro. Lah iku masalahe wis dadi pangeran. Sesuk gak trimo nganggep kula niku guyon. Lho sak guyon-guyon ku luwih ngalim di bangku itu. Suwe nak ketemu pangeran nek sowan bandung nak bener. Saiki nak sahabate Nabi salah perkara nyulani perintah Nabi, terus dimenangno wong kafir. Kan saat perang Uhud kan dimenangno wong kafir. Mergo sahabat nyulayani perintah Nabi tengok-tengok di atas apa? Gunung. Saiki sak keliru-kelirune sahabat ambek wong kafir keliru ndi? Wong kelirune wong kafir luwih fatal, ya iku kafir iku. Ora tetep menawang Islam, mung keliru wong kafir luwih fatal. Wong nyulayani perintah Nabi ku mau keliru sebagian. Sebagiannya kan nurut, rupa-rupane gelem Islam. Saiki wong kafir lho luwih salah apa luwih ora dibanding sahabat sing melayu? Ya luwih salah Gus wong kafir. Lah iya kok nyalahno wong kafir ra iso, kok nyalahno sahabat iso. Ya iku jenenge utak warit to. Lha saiki sampeyan tak bedheki wong sahabat sing melayu mbek wong kafir salah ndi? Wong kafir. Salah wong kafir kan. Tapi kiai-kiai yang berpengajian seneng ada cerita sing melayu mau. Nak kula rapati cocok kula. Mau tetap salah. Wong kafir. Apa meneh pangeran wis menyatakan sahabat iki di sepuro. Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamas tazallahum syaiton bi ba'dima kasabu. Walaqad afawwahu napa? Wis pangeran jelas niku. Kok sak salah-salah sahabat itu luwih salah wong. Kowe kudu sadar, tetep salah wong. Lah, soal sahabat itu diparingi salah, iku mergo tau di dosa di masa lalu. Pangeran yo unik dadi dosa-dosa nang Islam ning masa lalu kadang diazab pas pertempuran rapati kendel. Dadi salahe di masa lalu. Terus nomor loro hikmah, wong Islam nak tahu kalah iku nggo iling-ilingan, nak perang wani iku ora krana mesti menang, tapi krana golek mati sae. Mergo wong Islam menang terus, setiap wong dijak Nabi perang, ayo wani wae mesti menang. Tapi nak tahu kalah kan wong Islam terus mikir kalah ra Allah mati syahid. Jadi banyak kudu tahu kalah. Nggih kudu napa?
Balik kok kiai, angger kiai mapan kan terus wong dadi kiai mesti uripe menak. Tapi nek akeh sing melarat contoh kan. Lah tapi contoh iki ra iso berhenti karena gue percontohan. Paham ya, mulane ora usah arep-arep selesai wis sifat Allah melarat. Mergo iki wis gue percontohan. Kecuali contoh pengganti ada lah, mungkin terus enggak mendesak kan. Wis ana contone liya. Ya paling kula aturaken iki sampean ngerti terus sumben niku ning akhirat iku ana ayat rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Sumben niku semua tafsir mengatakan asbab nuzul ayat itu adalah ketika orang muslim yang banyak dosanya di neraka terus digojlok oleh wong kafir fa wa ma akhna ankum imanukum. Ternyata iman kamu tidak ada gunanya. Buktinya kamu sama-sama di neraka. So Allah tersinggung, tidak bisa. Orang yang iman sama saya tidak akan sama dengan kamu. Wa izzati wa jalalillah ja'altu man akhlasoli bisyahadati kamang kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata birahmat. Tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama seperti kamu yang mendustakan saya. Nah, sampean karek donga muga-muga nang neraka jejer tiyang kafir. Nak ra nyek kowe kon ngenyek. Pokoke ora malah jagongan ojo. Pokoke kudu ngenyek. Nak nganti ra ngenyek perkara. Mergo ora tersinggung. Ada nganti ke rukun malah Allah lho, balane to. Wah, malah repot. Jadi kudu nganti apa? Ngenyek. Insyaallah ngenyek lah. Insyaallah ngenyek tak jamin. Kudu ngenyek. Itu sebenarnya rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu. Terus kedua kula ni tabaruk mek critane Nabi Ibrahim. Nanti kula gadah kitab yang mensejarahkan Nabi Ibrahim tuntas. Nabi Ibrahim nganti dadi kekasih pangeran Khalilur Rahman niku nate donga ngeten, ya Allah innahu la yahzununi an a'budaka wahdi fil ardi. Gusti yang paling bikin saya susah itu satu. Kenapa yang menyembah engkau di bumi hanya saya? Jadi dek ini prihatine dek ini jenengan pangeran tenanan sing nyembah kok namung kula piyambak niku susah. Akhirnya Allah damel Ibrahim wong keramat. Ini kok ora ana nabi kecuali ditakdir bin dzurriyyati Ibrahim. Mulai Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Ishak, semua nabi setelah Ibrahim itu pasti dzurriyyahnya Ibrahim. Kode ini wong paling resah. Mulane kula niku niki kula tahadus bin. Ilmu kula ngantos barokah ngeten niku kula niku tiap ngaji kok paham Quran niku kula nangis. Gusti kula niku kepengin umat Nabi nggih paham Quran kados kula. Lan kula tak obrak. Kula teng putih-putih ngaji tak obrak. Kula mboten kepikiran dihormati napa mboten wong seneng napa mboten. Bae kula kepengin bahwa kenikmatan Quran ini dinikmati juga oleh umat Rasul. Ini ku mau berbagi. Nggih ngoten. Jadi semua orang-orang soleh itu pasti inginnya kenikmatan ini dirasakan bersama. Lan ana wong sinau suwi macam-macam poso tetep ra alim mergo atine wae elek ben alim dhewe. Anda iki malah paringi goblok. Ora ngene iku mentale para nabi para ulama. Nak duwe kaapian kepen dirasakno napa? Lan Ibnu Abbas suweneng nek ana udan, padahal dene ra di sawah. Dene jarak ra tuku sawah. Berat tuku sawah udan nak seneng perkara sawah. Nek wonten kekeringan panjang piye-piye sing di sawah semangat istisqa kula turun mau ora di sawah kok istisqa. Waduh ajenge drengki kok ora aku seneng ae pangeran maringi udan. Mati Nabi sing adol es yo akeh. Enak wae bakal di sawah jolo apa udan. Nak nganti bakal es wis aku wis aku bakal es lagu udan aku tak istisqa. Tak tenteni bakal es. Piye, Pak? Lumayan kusuk sing panas wae. Ora ngajak apa? Wis wong wis sing seneng panas ya akeh. Lah terus piye Gus sana jadwale pengiran ae ora usah intervensi ya, mending ora usah intervensi. Di wong ora oleh egois iku lho. Oleh dipek menangi dhewe. Paham ya terus kula suwun jenengan nggih ngoten. Nabi Ibrahim terus akhirnya yakin nek mesti mati. Pas badhe kabudut nggih ngoten Gusti, nak kula mati sing jaga Islam sinten? Kedah wonten turunan. Arep duwe turunan ae faktore ben sing jaga Islam. Dadi kowe sekali-kali dolanan. Kula nu mboten sombong, kula teng omah nu gadah niku lho jenenge rantai. Mboten rantai ki jancak herder mboten rantai tenan niku rantai. Niku sering kula coploki sitok-sitok, kula coploki kula pasang malih. Riyen gelangi anak kula, tapi rantai kula coplok. Ini logikanya gampang. Sekarang Anda hidup di satu kampung, misalnya kampung Beduan.
Kan bisa dihitung kan. Orang biduan itu orang 1000. Barokahnya bapaknya tetap Islam senajan ora salat, tetap melahirkan orang Islam misalnya 5. 5 ini bisa Islam semua, berarti satu muslim melahirkan 5 muslim. Bisa tidak sholat kayak bapaknya, bisa sholat. Asal Islamnya bapaknya terjaga kan tetap muslim. Coba kalau bapaknya kafir, kemungkinan yang 5 ini kan jadi. Nah berarti nanti misalnya orang 1000 ini melahirkan 5 kali 1000, kan sudah 5000 muslim. Coba mantarate itu coplok 1, yang muslim tidak sholat itu kamu katakan kafir. Berarti 5 ini anaknya orang kafir. Terus menjadi kafir betul karena harus kadung di kafir, oh kafir tenang. Kafir dia dipikir aja lagu Gus. Senengane kafir ngomong kafir dhewe kok. Ya dipikir dhewe. Ruwet. Pasti mata rantai ini akan terputus ketika ada yang kamu katakan kafir. Artinya sekedar Islam ini jaga mata rantai, tren mayoritas kampung sini masuk nopo Islam atau sedang Islam. Mulai mata rantai ini tidak boleh diputus. Lah Allah paling rasa dengan ono mata rantai diputus. Lan riyen bapak kula nasihati kula kena hafal Quran dawuh ngoten tok. Hak buyut-buyut hafal Quran. Nek ora hafal Quran niku obore mati. Perkarane ngoten. Bapak kula hafal Quran, mbah kula hafal buyut kula hafal. Bapak ape hafal isin. Akhire kula hafal isin. Tapi nanti kalau saya ada hafalan saya juga gak isin bapak yo hafal. Putuku luwih ra isin menganut bapak. Mulai kok sampean goblok tenang ae kan bapakku yo goblok. Mulane aku batin kula sampean goblok kok tenang ae mergo pikirane sampean bapakmu luwih goblok. Sampean melarat yo tenang ae bapake luwih. Wah yo repot wong tenang-tenang itu. Paham. Lah Islam ya seperti itu. Orang Kristen tuh paling tenang kalau bapaknya Kristen, merasa tenang karena bapaknya Kristen. Tenang lagi banyak juga. Coba kalau bapaknya muslim enggak tenang dia. Lah ini yang dimaksud qalu bal wajadna abana kadzalika yafalu. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis kafir. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis. Nah sekarang di Islam enggak apa-apa begitu. Kenapa kayak Islam bapakku ya Islam. Kenapa Islam? Wong anut dalam kebenaran. Paham sih kalau maksud itu? Itu bahaya orang Islam diputus ini bahaya. Lah lagi-lagi yang mutus ini khawarij hanya karena melakukan dosa besar terus dikeluarkan dari anggota Islam. Mana ulama-ulama itu keras nak komentari khawarij. Rata-rata yang ngalim niku happy. Ini maksudnya berusaha Islam itu baik-baik saja. Mungkin kaji Nabi ke seneng guyon, seneng banget Nabi guyon. Masyhur sing jenenge critane Nuaiman itu sahabat paling seneng guyon. Nah, ono kafilah, ono nggo barang ngoten niku Nabi dijak dahar barang. Nyongkone Nabi hadiah. Sausé iku Nabi kon bayar, Nabi jenengan ikut dahar nggih, jenengan yang bayar. Man nyongkoku hadiah, mboten wong melarat hadiah wong sugih. Nabi mau bidak. Lah itu Nabi nate guyu setahun, ngene riwayate Musnad Ahmad. Wa yudhiku Rasulillah haulan sampai iso guyokno setahun. Mergo Abu Bakar itu kan orang kaya, Nuaiman itu melarat, melok dagang teng Irak. Nggih gamane Abu Bakar di pembantu jenenge Ruhin. Ruhin itu pembantunya Abu Bakar melete jenenge Ruhin. So pas Abu Bakar teng kamar mandi, Nuaiman ape makan makanan Abu Bakar, gak oleh mbek Ruhin. Jangan ini harus minta izin Abu Bakar aku ora melok duwe. Mau mangkel ya. Mangkel dulu itu kan ada perdagangan budak. Perdagangan apa? Budak. Jadi ngomong ambek wong-wong sing golek budak. Ah di budak wapi keriting lemu. Wah, harganya murah, nggak saya atas untuk. Oh iya tak tukune, tapi budakku pinter ngomong. Kok nak tak tuku mesti dia ngaku merdeka. Kau serau usah urusi omongan. Dia transaksi deal. Deal Ruhin, parani ngomongnya cancang digeret. Sekarang guys, mangkal bergede dendam. Abu Bakar teko. Ndi Ruhin? Ngerti tas. Digoleki jebule ana untuk akeh iki untuk apa? Tadi hasil penjualan dia gitu. Cangone del empuk padahal ora budak. Ada Abu Bakar marani sing beli kan mitranya dia dagang. Lho iku ora budak iku ngakal-akalane iki. Iku anggar Rasulullah eling cerita iku terus sampai Madinah cerita itu sampai Rasulullah itu guyu ora berber. Angger ketemu nek malah cerita iku guyu wong kok koyo kowe. Jadi Nabi itu ceria biasa. Lah Nuaiman sing nate kula critakno jenengan niku sing nate iku wae. Dadi ana wong buta badhe teng masjid takok kamar mandi. Ben Nuaiman malah digawa ning tengah nopo? Masjid. Bareng yo.
Suwe-suwe ngerti lan ning tengah masjid. Bareng Nuaiman tiap hari sing Ad-Dorir, sing Utsman Ad-Dorir. Dorir wong utawa iku ben sumpah. Demi pangeran aku ketemu Nuaiman tak tutuk. Ben Nuaiman malah diganteng. Ben ketemu Nuaiman, Mbah. Utsman ku Amirul Mukminin presiden pas salat niki lho jenenge numpak pitung tok. Jadi sebab dari begitu. Enggak artinya sampean ngerti jadi dalam apa? Jadi dalam sejarah apa sahabat ya dalam sejarah sahabat guyon biasa. Piye-piye Nabi nate dawuh mangko lali akhihi ya kafir faqad ba'abi ahaduma. Jadi wong nuduh kancane kafir, nek ora tepak kafir malah dekne dhewe dadi napa? Kafir. Jadi sebetulnya ancaman Nabi sama orang yang gampang nuduh itu berat sekali. Orang yang nuduh kafir ancamannya menjadi kafir. Orang yang nuduh zina ancamannya kena haddul qadzaf, yaitu dijilid 80 kali. Sebetulnya itu ancaman itu berat sekali. Mulane sing happy mawon. Mulane ketika Imam Ghazali, wong saurip-uripe orang laknati wong iku ora ana hisabe. Tapi nek kowe nglaknati wong salah sasaran ana napa? Hisabe. Misale wong saiki ana wong ra salat nganti 20 tahun kekancanan ra salat. Iso wae esuk ben 1 hari sebelum meninggal dia orang yang sing roh sapa. Wong kita iku ora roh husnul khotimah, ora roh suul. Tapi asal dia Islam kan mungkin ae suatu saat dene salat. Dia sanggup ae ngono, ben kowe optimis. Tapi saiki faktane ra salat, lha saiki ra salat, sampeyan salat kan iso. Sing saiki salat sampeyan ra salat ya iso padha mungkin wong donya. Sing saiki kowe saiki, tapi kalau mboten ati zina, Gus niku zina bolak-balik. Iso wae kowe saiki ra zina sampeyan zina, iku tobat. Sing roh sapa? Ora dadi pangeran kok geger. Mbok wong sing waras, mungkin sing wedi pangeran ulama. Ulama ngerti. Saiki aku gak zina, iso wae aku akhir hayat zina. Saiki aku ora nyolong, iso wae aku ning akhir hayat. Ya sing nyolong sing zina sok ben akhir hayat. Ndak sing roh. Sok wong masal depan gaib sing pra sing. Wong ora roh mestine kok geger hukum. Nane ki saiki ya sedang saleh, sing nakal ya sedang nakal, iso wae berbalik sing sedang saleh. Nakal sing sedang dolim. Nah, mulane orientasine wong dhisik husnul khotimah. Mulane Salman Al Farisi diangkat dadi khalifah, dadi gubernur teng kene Irak. Dijak syukuran ra gelem. Sok syukuran jangan nek sembuh swarga, tak undang syukuran. Kalau dene mangkel lagi guyonan. Intakhaltun nar fa ana lai, mbak intakhaltul jannah fa ana karim. Yo sok syukuran yo, nek aku mlebu swarga kita undang syukuran. Berarti aku layak napa? Syukuran. Tapi aku mlebu neraka fa ana lai, aku orang terhina. Lan kula teng dunya ini jarang syukuran. Wingi anak kula sunat nggih namung toko-toko tak gawe berkat. Orang-orang jaga. Sebab ora tau syukuran. Kula peniku Salman Al Farisi, tak jamin gimana. Wae kula mlebu swarga syukuran. Kan gak ngarah utang kan kaya saya di sana dari bang syukuran itu. Tak utang. Tapi masalahnya sampai tak utang ora ono lagi. Ojo sampe pas tak utang ora ono, Bang. Tapi mau ora ono ya tak duga kelasnya beda saja orang sampai taruhane swarga kaya napa? Jadi kalau jengben bagian kani undangan sinten Salman Al Farisi ini gelem syukuran nek sebab apa? Swarga nek dunya mboten purun. Ngurung jelas warga kok napa? Kok napa? Syukuran. Tapi sing sae iki tasakuran di sakadare. Kula nanti gawe nggih tetep syukuran tapi nggih sakadare. Sale sak kula yen tak 7 juta ana saruhin ya 2 juta ana sing suke-suke iki kon. Penting aja ngel-ngel wong, aja ribet teman-teman, sing aja ribet teman-teman. Paham gitu, terus kalau suwon jenengan kudu yakin nak donga teng mayit itu sampai. Soal kita menentang kaifiahnya itu monggo lah, karena mulai dulu kaifiahnya orang itu napa beda. Nah, kowe nganggep pitung dino yang terbaik, kok nyalano sahabat. Sahabat itu ora tau mitung dinani bapake. Selama ini andalane Wahabi kan kalau mitung dinani mayit itu baik, lakana olah nasi bidzalika ashabu Rasulillah. Nyatane sahabat ora tau mitung dinani apa bapake. Imam Syafi'i ora ana sejarah mitung dinani. Nah, gue repot teman-teman, kamu yakin saja kalau doa ke mayit itu sampai. Soal kita kefiah itu terserah masing-masing. Ono sing model mitung dinani iku ya ono sing menentang wis macam-macam. Wis variasi. Lah soal tentang itu biasa, ora usah ngono lah. Jajal ke tuku pitik ning pasar ya, sing sepele pitik. Rego 150 jebule gak bangkok. Kok ya ono sing nyalahno. Duit 150 kok wong untuk pitik ngono. Nah jenenge wong nentang biasa barang sepele ya ono sing
Nentang. Paham ya? Nah jenenge nentang wis tradisine manusa wala yazaluna mukhtalifina ila marrahum. Asal dicek manusa nu ketemu apa-apa nentang. Jajal misale Mustafa jenggot kon tuku HP Samsung sing modern. Wong gak jangkal. Piye mbah tuwa malah dolanan. Wah malah nek mangsaku dolanan tasbih jebule dolanan apa HP. Wong yo janggal. Tapi misalnya mergo tasbih terus, wong kok ketinggalan zaman. Repot. Dadi nentang ora mulane wong nek ditentang sing biasa cek urusan tahlilan, cek urusan ziarah, cek urusan biasa. Penggaweane wong ku nentang. Paham wis biasa. Pancen wong digawe ku beda. Wong digawe napa? Wong iku digawe selerane yo beda. Oke, kira ngono apa dadi mazhab dadi khas. Ini identitas itu, nak kunut itu NU, nak kunut Muhammadiyah, nak kunut Abu Hanifah Muhammadiyah, Abu Hanifah bukan nanti kunut, Ahmad bin Hanbal bukan nanti kunut, Imam Syafi'i, jadi 3-1, bukan kunut Imam Syafi'i itu, Ahmad Hanbal mau kadang-kadang, nanti Abu Hanifah bukan nanti, istisqa nggak Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa, mau menentang betul, dia mengatakan sholat istisqa udah bener, nggak ada hadisnya. Karena alasannya beliau, Nabi itu pas khutbah ada orang minta hujan terus Nabi berdoa, tapi tidak dengan kaifiah sholat istisqa, sing malik serban macam-macam terus sing nopo, gue kewan gitu, mendas selendang ya. Kalau nanti makmum sholat istisqa, oke ini ragu selendang, betulnya peci-pecinya sing diwalik ya. Tetapi balik mana segera dulu, mandi tau orang peci tau. Ya dia sepun, ngapunten kalau lali buatan betul serban, dia pecingan buatan apa-apa, gimana? Jadi kacaku kurang kacer, Gus Mali kok gak ngene. Pasti ketune kembali. Oh cangkemmu. Jadi masalah madzhab itu biasa. Nabi Sulaiman nak istisqa malah rasido, masyhur. Sama delok teng kitab Majmu'. Nabi Sulaiman kekeringan terus dia mau istisqa sama umatnya. Di tengah jalan ada faro'a namlatan, ada semut menengadahkan apa? Tangannya. Jadi kaki depan ke langit. Nabi Sulaiman langsung mulai. Takfi hadza. Kamu tidak usah istisqa. Doanya semut ini sudah cukup bagi Anda. Rasido. Dan kalau termasuk ulama sing ngejak istisqa ora pati semangat. Nabi Sulaiman cukup nganggo semut. Tapi kira iwak lele sedonga kabeh kan lebih butuh air amune kira. Tapi kalau lagi nanti salat istisqa nanti makmum ya, ini kalau lagi makmum. Cuma kalau niku ora terlalu semangat tuh gara-gara ngeten. Kalau niku ora ulama, kalau niku roh kelakuane masyarakat. Nak ra mandi terus manggap kiai itu dongane ngopus, ora tak senengi niku lho. Jadi kalau niku asline ora perkara istisqa, muangkel mesti masyarakat itu angger ra mandi kiai dongane ra mandi. Barang mandi saiki jare musim hujan. Daripada geles ra usah wis. Ben, aku serah kelakuane. Akhirnya kiai mulai mikir dia, Gus, anggar bener jenengan camah tok. Wis dongo gue nangis. Jebule ora udan tenan. Daerah kula udan bar istisqa 3 bulan. Terus ulane Desember jare Jawa gedene sumber bar wis ora dikaitno mbek istisqa. Mergo diomongi Desember jare gedene apa? Bar wis. Sani mulai kata sing mutung mboten istisqa. Bagus cara kula gitu. Ana cara guling-gilingan, nggih guling-gilingan nek wong butuh donga kula teko. Ya wonten sing istisqa sowan kula tak warai pidatone ngono nak khotbah ngomong ngene. Nggih niki donga yo udan. Nak ra mandi nggih biasa mawon kok sampean yo sugih ora kesampean. Biasa donga ora mandi niku biasa. Akhirnya sing amin ora ono sing semangat jare kok biasa. Akhirnya ora mandi tenan. Wah repot. Jadi sing semangat yo ora mandi, sing ra tenanan. Terlalu omong. Ya wae hubungan mbek pangeran nek kira-kira masalah niku ora usah nggih sesuai. Ya cara kula nggih wis ngoten niku lah. Nabi sauri-uripe nggih sagesang-gesange istisqa sepindah semua tau pisan wiling-wilan Nabi nate nglam. Aja tiap musim kering panjang istisqa. Yo repot. Mun kan terusno sunah Rasul Nabi bareng udan terus ya salat meneh. Ben ora pati udan. Berarti kok nek suwake udan ora kober napa menter pakaian itu terus ayo hentikan hujan salat meneh.
Jebule ra mandi, malah doan terus wae repot. Ya biasa mawon, cara kula ana sunah Nabi ku pisan video lakoni ku iling-ilingan. Tapi wala ta'tadu. Dewe Allah pokoke apa wae iku napa wala ta'tadu. Aja ngluwahi napa batas. Sesuai surat istisqa niku tren. Napa? Ya biasa mawon yen ate pisan kali tapi aja dadi tradisi. Ya ngendikane Syekh Abdul Qadir Jilani niku ojo geman dorong manusia, kamu dorong melakukan sesuatu yang Nabi sendiri melakukan jarang-jarang. Terus tentang kitab Bunya itu saya tahu cerita Abdul bin Mas'ud senane nyuwipe ngomah, anggere ana wong kok duha betino dituthuk. Duha itu saulan pisane ta seminggu pisan. Wong Nabi duha arang-arang kok mbok tiru bedino. Ya ana sahabat sing ngoten niku ya. Ya macam-macam sahabat. Alasannya cara kula masuk akal. Mergo duha iku nek kesuwen tetep fakir, kadang-kadang ya protes. Jadi duha terus kok fakir. Sing duha ya protes, bojone diam-diam ya protes. Jadi bojoku duha terus kok tetep melarat. Korbane kan institusi sing bernama duha. Cina ora tau duha. Sugih, sesuk janggal. Ada duha kok melarat. Wa ada ya terus duha kok. Iku yo hikmah ulama ngeten. Mana gerono ibadah itu aja sampai jadi media tertentu. Mana ulama tak kok duha apa? Duha itu ya sholat. Sholat itu apa? Ya sujud. Jadi mari rezeki jembar ya kabare ngono. Muni kono wae ora usah. Ora usah anggap duha itu satu media sing mujarab. Sugih, engko sing terbukti duha kata ora sugih akeh. Sesuk dikelak sugih ati lho bojomu butuh sugih dhuwit kok. Bojo sugih apa? Hati. Mana ulama rata-rata biasa mawon. Terus yes biasa wae. Ya lakoni iku iling-ilingan Rasulullah nate nglampahi. Iku iling-ilingan. Wa istifat lan den sediakno apa aljannatu apa swarga. Swarga disediakno iku ribat tegese den parekno apa swarga lek muttaqina kedhe pira-pira sing takwa. Fayarona ha mongko ningali sapa wong sing takwa ha aljannah. Wa burizat lan den ketokno wal jahimun neraka jahim. Uzirat tegese den ketokno apa neraka jahim lil ghawin kedhe wong sing nah, ini gawin maknane asli maknane wong sing lacut. Tapi nak dimaknani lacut wong mukmin mlebu. Akhire Imam Suyuti lil gawin ayil kafirin. Asal cek mukmin wis gendho-gendho sithik ora nganti gawin piye-piye cek mukmin. Wis wae muk kafirin. Nggih jelas nggih lil gawin nak maknane lacut wong mukmin mlebu. Imam Suyuti maknane lil gawin ayil kafirin. Dene iki nunjukno nak paling berat iku kafir. Ya wae eling-eling wae fatwaku. Piye-piye wong Islam sing Islam senajan ora salat iku njaga siklus, njaga mata rantai generasi setelahnya tetep napa Islam. Jadi kowe kudu nyadari ngoten. Pun nang andelku. Lho soal dekne disiksa ora salat ya kok gampang lah siksa ora salat ku ana totalane dhewe. Nggih ana napa? Totalane dhewe. Wakilan den ucapno lagum kedue kufar apa ae nama kuntum tak buduna min dunillah. Lagi ketok nak teori kula bener. Gawin niku makna lughate kan wong sing lacut. Tapi nak wong lacut ku nglebokno wong Islam iku sampean keliru. Mergo wong gawin iki diomongi Allah didhawuhi ainama kuntum ta'buduna min dunillah. Endi pangeran liyane Allah sing mbok sembah. Padahal wong Islam fasik lah ora bakal nyembah liyane Allah. Kan gak mungkin wong Islam didhawuhi Allah ainama kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Wong Islam niku mungkin gak kena kitab seperti itu. Bukan mungkin kan, karena orang Islam tetap namung nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kita alim ulama. Coba wong Khawarij malam ini, wah ini wong lacut. Secara lughat, wah ini wong lacut. Jadi ra kudu wong kafir, wong Islam lah lacut ya lacut. Keliru. Mergo wong wah ini diomongi ainama kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Saya sampean tak takoki, wong Islam sing fasik nyembah liyane Allah napa namung nyembah Allah? Nyembah Allah. Cuma nyembah arang-arang ora tau salat. Lha klirune arang-arang niku kok perkara. Salat dhuwur ra gelem tapi nek salat Id gelem. Wakilan den ucapno lagum kedue kufar, apa ae nama kuntum. Ae nama di kuntum ana sira kabeh tak buduna nyembah sira kabeh min dunillah sange liyane Allah. Ae wirihi tegese liyane Allah minal asnam sange pira-pira berhala. Yakin to wong Islam fasik nyembah berhala betul. Mboten. Jika ngarah diweleh-welehno ae nama kuntum tak buduna apa min dunillah. Halian suruna ana ta padha ngekeki pertolongan sapa asnam kuming sira kabeh bidafil adabi kelawan nolak siksa angkum sira kabeh angkum sanging sira kabeh awayan tasiruna ta njuk tulung sapa kufar sapa apa njuk tulung sapa apa asnam bidafihi kelawan nolak adab an anfusihim
Saiki awak dhewe nek asnam la ora bakal iso. Fakuki bumo den ceblokno sapa kufar ulku tegese den cumibakno sapa kufar via ing dalam neraka. Hum yo kufar, hum yo asnam wal wawuna lan pira-pira wong kafir. Wa junudu iblis lan pira-pira pasukane iblis. Iku dilebokno neraka kabeh. Atba'u tegese pira-pira pengikut iblis. Waman lan wong atau akan nurut sapa man iblis minal jinni sange manusa, sange jin wal insi lan manusa. Asmauna sakabehane kabeh. Kalu padha ngucap sapa wong kafir wae ayo wong sing lacut-lacut kabeh wa hum khalate wong lacut fi dalam neraka ya tasimuna tukaran ma'budin sertane sing disembah tawa demi Allah insine kelakuan khafafatun nasakila sing sangka innahu maksudnya waswa ismi ini mahdhufun tibang innahu kuna ana sapa kita la fi dolalne dalam kesesatan mubinin nggak jelas bayine iki ketok nek wong gowin temen iki mboten tiyang mukmin mergo sok ben ngomong iznu sawikum bi rabbil alamin karena kita pernah ngangkat selain Allah tak sejajarkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal wong mukmin ora bakal nganggep liyane Allah sejajar dengan Allah. Ibnu sawikum ay khaisun sawikum sekirane madakno kita kumesira kabeh bil alamin kelan pangerane sak alam kabeh. Fil ibadati ing dalem ibadah. Mulane kula suwun jenengan saling muni Allahu Akbar. Wis senajan ora pati paham, pokoke ngerti Allahu Akbar maknane Allah Maha Besar. Dengan mengatakan itu sampeyan tidak pernah mensejajarkan kekuatan Allah dengan kekuatan manapun. Ya, sampeyan tidak pernah mensejajarkan Allah dengan kekuatan manapun. Mergo ciri utama ahli neraka niku jengben muni iznu sawikum bi rabbil alamin. Pernah berkeyakinan bahwa ada kekuatan di luar Tuhan yang setara dengan Tuhan. Lha iku bahaya. Lah sing iso ngilangi niku iki tradisi kados kita muni napa Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Kudu yakin. Lan oleh meneng dhuwit barang kuwi aja tenanan wis biasa. Seneng dhuwit normal jadi manusa, seneng wedok normal, seneng pangkat normal. Tapi anggap normal aja anggap wah nek ana dhuwit donya piye. Donya piye luwih ngeri nek ana oksigen malah tuntas. Pokoknya lawan sithik-sithik misalnya, tapi dhuwit kan penting, Gus. Dilawan ya ora ana dhuwit 3 dina aja urip nek ora ana oksigen 5 menit sudah napa mati misalnya ana oksigen tapi ora ana bumi kayak ceblok gak jelas jadi sesuai mikir tapi ora ana bumi ora ana sing gawe bumi diatur sesuai terlatih Allahu Akbar dilatih sithik-sithik wis dilatih pokoke sementing kita ora sampai sampean muni iznu sawikum bi rabbil alamin pernah nganggap di dunia ada yang punya kekuatan seperti napa Tuhan ampun sampai kena ubilah mendalim mengenai itu sering muni apa Allahu Akbar napa Allah nah ketika Nabi Allahu Akbar tamla'ul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ardi wong mukmin sing lafadz Allahu Akbar iku ganjarane iku iso ngebaki langit sampai napa karena bisa mensirnakan semua unsur syirik ya mensirnakan semua unsur napa syirik sering kadang-kadang wis wae pas ngopi pas asik muni Allahu Akbar aja paksa mbok peso terus senengane tak maca ping 1000 lah macane mbek angop mbek kukur-kukur ora mutu pas hadir wonten wiridan pas hadir idza dzikrullah wajilat qulubuhum dadi pas hadir iki iso wedi tenan ya pengen iso pas keren pas inna cara tiyang sastra pas masuk ngomong mbek angop mau rutin pun nek dijajahi iki ngene subuh maca ngene maca mbek angop kukur-kukur pokoke jumlahe padha jumlah jumlahe apa mboten cocok lho ngoten. Idzu sawikum bi rabbil alamin. Madakno kita ing sira kabeh bi rabbil alamin fil ibadatil ibadah. Nganti wong kafir mlebu neraka mergo madakno Isa, madakno berhala setingkat Allah. Wa ma adallana illal mujrimun. Wa ma adallana lan ora nyesatno nek kita ane duda sange petunjuk sapa ilal mujrimun kecuali wong sing dosa-dosa kabeh. Isa dino dikse pira-pira setan. Nggih, ngeten iki. Awaluna tegese pira-pira pemula kita alladzina rupane wong akeh iktadena kang anut kita bimukan awalina fama lana min syafi'in niki klirune Wahabi ya tiyang Wahabi nganggep ora ana syafaat ku dalile fama lana min syafi'in wala sadiqin padahal tiang ahli sunnah berpendapat fama lana min syafi'in omongane tiang kafir utawa tiang dosa sing ning akhirat ora duwe napa syafaat mergo ndekne mati napa Famalana mengkorano ikut kita mensyafiina sing ngomong sing nyafaati tapi nak tiyang mukmin tapi nak tiyang Wahabi sing alim ya yakin wonten syafaat. Iki tiyang Wahabi sing alim-alim ya do nyarai hadis. Mereka juga yakin ada syafaat.
Tapi duka nak pecahan-pecahane boten. Tapi nak sing wae kula nggih sering maos kitab tiang-tiang wae. Nek sing alim nggih yakin ada syafaat. Karena syafaat itu hadis mutawatir. Ahadits syafaat mutawatir. Hadis syafaat itu napa? Mutawatir. Semuanya yakin. Sebenarnya seluruh dunia itu yakin ada syafaat Kanjeng Nabi itu yakin. Cuma kapane niku sing ngangger sing melip-melip niku ora kecekel-kecekel. Karena sinare terlalu napa? Sithik. Nah sing sinare akeh. Karena kepen sinare akeh ngendikane Nabi kowe wudu sing sempurna, engko raimu murup, tanganmu murup. Dadi ngendikane Nabi pesen nak wudu kon nganti adut teng mriki. Dadi aja pas sak napa sikut kan nganti mriki. Misale wudu sirah nggih, ngaten ana wudu sirah. Masfur sini. Dadi napa jempolan teng napa kuping terus ngaten lho nggih. Napa iki penunjuk teng temen nunjuk terus ngaten ngantos kofahu summa aqbala wa adbar. Iki guru-guru kula ngantos Nabi nyanatno ngeten iki. Akhirnya kan sak sirah murup. Lah nama madzhab Syafi'i kan rambut sitok cukup terus didudul tok. Kelip-kelip. Nabi nak masuk sirah niku ya sirah wamsahu birusikum masuk siram. Ya sirah ku ndak, sendasu kepala. Nang ngono niku jenenge jawil, paham ya? Lah tapi Imam Syafi'i kadung ngendikan wong jawil sirah sithik jenenge jawil sirah. Akhirnya dianggap cukup, tapi ora dianggap ideal, mau cukup toh. Tapi ngendikane Nabi efeknya nanti aku ngenali itu susah karena kelip-kelip. Loh itu Nabi kan pernah ditanya sama sahabatnya, ya Rasulullah, bagaimana mungkin engkau di akhirat niteni kita, padahal kita ini ribuan. Terus Nabi jawab, umpama wong duwe unta ta sapi, rupane putih kabeh. Terus sapimu rupane iku sirahe iku ireng, sikile ireng. Kowe niteni gak nggih niteni, mergo nganggo tanda sing sapimu iku sirahe ana irenge, sikile ana ireng. Sementara sapine wong liya kabeh rupane hitam pekat utawa putih kabeh. Lah umatku yo tak titeni angger raine murup, tangane murup ya iku umatku. Mulane ketika Nabi inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min atharil wudu. Faman istata'a yutillahu ghuratahu falyaf'al. Mulane ketika ulama kena wudu misalnya sikut susuk tok adut. Misalnya mata kaki susuk tok separone napa? Wentis. Pokoke kon susuk kabeh, misalnya masuk roksi nggih susuk sirah. Bahkan ana ulama sing nyunatno baso ngantos gulu. Pokoke kon susuk kabeh, tapi aja nyemplung kali gitu. Nah, itu berlebihan. Lah nek misale ki bantah, lah nek surup Gus kan tambah sempurna. Lah iku berlebihan, kategorine berlebihan. Jadi paham gitu, terus itu nanti disyafaati Nabi. Jadi kok Nabi ini tak disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Dadi sumben teng akhirat Kanjeng Nabi utawi sinten mawon ningali tiyang mukmin niku yas'a nuruhum baina aydihim ngarepe yo bersinar durine napa bersinar. Mulane nak wudu sing sempurna aja jual jawel tok. Senajan to cukup cara madzhab Syafi'i itu tapi enggak cukup untuk mudah diidentifikasi, paham ya? Enggak cukup untuk mudah diidentifikasi. Agama rasa mbok takwil. Tapi yo ana aliran santri gondrong jare. Wah iku nek dibaso kabeh kan tambah jos, rambute akeh. Yo ora ana agama kok kias-kiasno ngono. Malah cara fikih rasane to cara fikih. Rambut sing sah dibaso itu sing masih dalam khadir roksi, yang dalam kisaran kepala. Terus kula niku kan badhe gudul. Ngeten iki sah sedanten. Mergo semua rambut saya posisi di kepala. Tapi nek rambut terlalu gondrong terus wis tok sikut, terus rambutnya basuh sing ujung itu. Lha iku rasa perkara ini sudah keluar dari area kepala. Padahal ketika Allah mbasuh sirahmu, iku jenenge ra sirah tapi ujung rambut. Dadi cara wong digung iku jenenge digung rambut. Paham ya? Sing darani basuh kepala ya digung kepala. Mulane ketika ulama fikih boleh basuh rambut asal dalam kisaran kepala. Malah rasa ngono-ngono aneh-aneh. Paham ya? Jadi sanak wudu sing sempurna, jadi gak ngelok Kanjeng Nabi to, jadi gampang dikenali. Mergo sekali ra dikenalin rokok, ini kan hanya sekitar 3 jam. Kula nanti ngitung, sing ben ora-ora masa namung 3 jam. Pokoknya penyelesaian hisab itu hanya separuh rino. Jadi separuh rino kan 6 jam. Seperempatnya 2 jam. 3 jam sekitar 3 jam itu selesai hisab itu. Fi qadri rub'in nisfin nahar. Nggih gampang kok mboten cepet sebuti. Bandingane ngaten lho nggih Fat, ora cepet.
Yaumatab yaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi nanti pas akhirat ku ana rai peteng, ana rai padang. Wong rai peteng delalah iku trene melayu ngiri. Agar raine padang delalah trene melayu nganan. Terus faduri babenahum bisuril lahubab. Langsung malaikat gawe pembatas seruet ngono. Bisure itu pembatas. Terus pas ana pembatas iku iki diarani ashabus simal, penduduk kiri iki dianggap ashabul yamin pun. Lah pas mulai ashabul yamin mulai dipilah-pilah meneh papan atas, papan bawah, papan tengah mau. Lah sing kelip-kelip ku kegaro ning ora ro iku. Iku nak malaikate ra jeli, sing kelip-kelip ku dilebokno sing ora duwe sinar. Akhire katut rene kan. Lah mulane aja kelip-kelip, maksud tak warai. Mulane aja kelip-kelip rawan kegaruk sing apa? Iya kan dalam waktu sesingkat itu kan rawan salah tangkap kan. Malaikat lho ora pangeran maksudnya malaikat. Lah mulane disebut yu'raful mujrimuna bisi marum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Dadi wong mujrimun ku ketara raine peteng. Wah iku terus mbek malaikat ditangkepi. Lah wong Islam nggih sami simarum fi wujuhihim min athari sujud. Sok ben nure iku ketok ning bathuk, mboten cap ireng mboten. Kabeh ulama ndak ada yang kaitannya dengan ngetok mboten. Kabeh ulama maknane simarum fi wujuhihim min athari sujud sok ben wong mukmin sing sering sujud, sering wudu iku wajahe ana napa? Nur, bathuke lho nur. Dadi asar sujud itu ora kok ngetok niku mboten, tapi napa? Nur. Tapi sing ngetok mergo kakean sujud mboten napa-napa. Bagus artinya ya apik ae maksudnya. Tapi ora ono kaitane mbek maknane simahum fi wujuhim natan. Maknane simahum wae lho, yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aiman. Dadi kok ngarep bersinar, kok nguri bersinar. Mulane ketika Nabi Omat al-Nifaqi nuron wa an yamini nuron wa an simali nuron terus sampai terakhir Nabi ngendikan was'ali nuron. Ya Allah jadikan nur di bawahku, di atasku, di kamping kiri kanan semuanya saya jadi nur. Dan itu gampang. Jadi hampir sawak murub kabeh. Nu Kanjeng Nabi nitenine luwih gampang. Raine murub sempurna tangane gampang. Bareng kelip-kelip ning gone ngurine kuping. Wah, ya berat itu kegaruk iku. Wah, itu kegaruk. Lah engko nek wis dikai pembatas faduri babinahum bisuril lahu terus batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min qibalil ada. Terus akhirnya ditutup sing ashabul yamin otomatis wis ning jero swarga, sing iki otomatis dadi neraka. Lah terus dipanggil ini ashabus simal, ini ashabil ya. Cepet. Lah iku cukup waktu 3 jam cukup. Perkarane padha-padha dikenali lewat duwe nur utawa ra. Lah kok sing kecepet-kecepet ning pager wong munafik. Wong munafik kecepet mergo zaman ning donya kanca salat, kanca haji, kanca mergawe. Tapi atine ora iman. Disebut yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum qila ji'u wara'akum faltamisu. Munafik bunga-bunga lho riyen kula kancane jenengan teng donya, tapi motifnya beda. Sing sitok wiridan tenan, sitok wiridan golek simpati. Sitok semaan tenang seneng Quran, sitok mergawe macam-macam. Iku bahaya. Tapi muga sepuro pangeran, tapi iku bahaya. Sitok salat tenan, sitok salat tren-trenan iku bahaya. Tapi orang anti munafik sing mlebu neraka ya, tapi kena hisab. Jadi ngamal sing ora ikhlas itu tetep kena napa? Kena hisab. Dan iku di bengok-bengok, ungzuruna, mbok aku ngenteni kowe, wong kowe kancaku ning donya, nak tasbis minurikum ben aku entuk cahayamu. Terus tiang-tiang mukmin ngendikan tilar si'u wara'akum faltamisu. Terus di disekat. Terus cepat malaikat ngisap karena identifikasinya cepat. Kalau yang nurnya sempurna ya mukmin. Kalau tanpa nur kafir. Ya selalu ning donya sing ngel malaikat sing darani kafir ana nure, darani mukmin kelip. Lah iku surtirane rada bulet. Oh iku rada bulet ngel-ngel malaikat iku wis bulet wis. Lah iki sing disebut, lah ini yang nanti disyafaati Nabi. Tapi ketemu Nabi suwi karena tadi mesti Nabi kan takok malaikat, sing di nur. Coba kan Nabi kula golek amin kan kesuwen perkarane ya. Ndak ketok nur. Tapi nak sing sinari jelas Nabi ningali wong Islam pangeran yauma taral mukminin, kamu melihat orang mukmin yas'anuruhum baina aidi. Wabi aimani masih depannya ada. Masih nanti itu masih menghentikan yaquluna rabbana atmim lana nur. Nur yang sudah padam ini nanti masih mohon sama Allah, ya Allah atmim lana, sempurnakan lagi nur ini. Wah, akhirnya kok sungle.
Mbok menempuh pojok kalau Nabi pirsa, kok songgle. Wis sempurna tambah sempurna. Mumpun aman niku, Mas. Apa hindari iki kelip-kelip napa? Hindari. Niku rawan kegaruk, rawan apa? Lah nek wudu luwai ya terus sirah niku ngeten nggih. Minimal go wudu fardhu lah. Nah, misalnya salat qobliyah berarti apa tenang minimal go wudu napa? Ngeten ngantos tok napa kofani napa namanya? Sitok dibalekno malih ngeten sampai 3 kali. Kalau jarang wudu sempurna, kecuali pas sholat fardu. Nah, sholat fardu kalau wudu sempurna. Rian Rasulullah yang ngoten. Nabi itu kalau tidak untuk sholat fardu, dia wudu biasa. Tapi kalau untuk sholat fardu ini wudunya apa? Spesial. Sampai tahlilul yat macam-macam. Ya, susuk lah pokoknya. Apa? Susuk. Misalnya niki mirfaqah dengan hati adut, dia nak kabeh ngantos nisfus sak. Bisa terus pokoknya disusui lah, diluai. Wong-wong kafir yakin ora ana syafaat kamalil mukminin kaya ana syafaat kanggo wong mukmin nang malaikat sang malaikat wan nabi nang iki jelas ke Imam Suyuti wong kafir sampeyan keluh iku mergo ora ana syafaat. Di mana saat itu iri mbek wong mukmin. Mergo wong mukmin zaman iku jengben ana syafaat ngene iku untuk syafaat minal malaikati wan nabiyyin wal mukminin. Jadi tiang-tiang mukmin sing alim sing saleh iku saged nyafaati. Wala sadiqin hamid. Nak teng riwayat wong ngapal Quran iso nyafaati wong pitu. Dadi nak nakal kula padha mek wong sitok iki nyafaati awakku. Nak nakal banget padha mek wong loro isih susuk. Isih susuk piro? 6. Nak nakalku padha mek wong 3 isih susuk 5. Dadi penak nek wis ora nakal ya kena nyafaati isih bonus. Wala sadiqin lan ora kanca hamimen kang kena dinut sing peduli. Ya humuhu utawa yuhimuhu tegese medulekno ing sadiq apa amruna urusan kita. Jadi tiang-tiang kafir niku jengben ngeluh mergo ora entuk syafaat kados tiang napa mok. Falo annalana mbok ya iku kedhe kita karotan ana bali. Erot atan tekse bali ila dunya maring dunya. Panaku namung ana kita menal mukminin saking wong-wong sing mukmin. Dan iki hebate ulama iki. Imam Ghazali nate dawuh. Wong iku nak kepengin syukur iku mara kuburan. Misale sampean dhuwit ra duwe, mertua ngamuk, IP gedeng, tangga gedeng kabeh. Ki mara kuburan. Moro kuburan terus kowe iso syukur bahwa orang yang sudah mati ratusan tahun atau siapapun yang mati ratusan tahun itu sangat berharap bisa kembali ke dunia dan melafadzkan la ilaha illallah. Terus kowe eling dan aku masih di dunia. Mulane kowe duwe eling nikmat terbesar adalah kita masih hidup. Mergo wong kafir iku sampeyan mlebu neraka keinginannya hanya satu, hanya ingin ada waktu kembali ke dunia, ya entah beberapa menit hanya untuk melafadzkan la ilaha illallah. Falo annalana karotan fanakuna minal mu. Saiki wong sing lafadz la ilaha illallah dianggap bidah, ya sembara. Padahal wong kafir iku edan balik ning donya mau ape nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane Dewi Imam Ghazali nak kowe ning donya ora duwe nikmat, eling kowe iku duwe nikmat sing dikepengini wong sing wis mati sak donya. Ya iku kowe ijek napa? Ane sesuk hen mara kuburan bengok-bengok. Gue masih punya nikmat itu karena gue masih apa? Hidup. Oh, terus paham ya? Saling diutang ijek itu kesempatan nyaur wong ijek urip. Paham ya? Di dosa di kesempatan tobat wong ijek napa urip. Tapi masalahnya di kecepatan dosa meneh mergo ijek urip. Lah iku perkarane. Perkarane ya iku. Tapi piye-piye nikmat terbesar iku kowe saiki faktane jek ning donya. Ketika wong kafir sing wis mati ngelamun berharap falo annalana karotan fanakuna napa minal mukminin. Wong kafir berharap supaya balik rakaatan tekse bali lan dunya maring dunya fanakuna mengkono kita minal mukminin sing pira-pira mukmin. Au guna ing dalem kene ditamani krana angen-angen. Wa takuna lan utai lafat fanakuna iku jawabu dadi jawabe tamani lawan. Lau guna ing dalem kene iku ditamani. Lau guna ing dalem kene kuwi taman wa nakuna tidak kono ku jawab dadi jawabe taman. Inna fi dzalika satam niku ten kono-kono kabeh mazkuri tekse barang sing disebut mingkis soti Ibrahim sing critane Ibrahim maqami la ayatan iki dadi ayat wa makana lan ora ana sapa aksaru maka ke wong akeh mukminin mukmin kabeh. Wa inna rabbaka lan satam pengiran sira la wa idine te rabbuka wal asisir rahim